bar maghrib genduran bersih-bersih dahulu sebelum tamunya datang. Masuk Pak Eko. Genduran dinteni suwene eram sida ora kingko. Tuh. Woi, Mat. Genduran ora, Dewe? Genduran no. Yo, ayo budal apa ngono? Yo sida apa ora? Ayo budal. Yo. Kula nuwun. Monggo pinara jenengan mlebet mriki. Yo. Bapak apa? Mawon ampun kasesa. Yo, pinara. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sami wilujeng lampahipun sedaya mawon. Nggih. Nggih sakmenika hajat kula nggih menika nyemerpi cendol jawet 500-an. Menika ajeng ditumbas kalian Bapak Camat kalian Mas Kepleh. Nggih sakmenika kula aturi jenengan kula klempakne wonten griya kula. Nggih sakmenika kula nyuwun tulung kalih panjenengan sami bilih benjing dalu malem akad kliwon kula aturi tindak teng griya kula. Nggih sakmenika hajatipun syukuran nggih. Benjing nika jadwale pados godhong. Nggih. Cendol kawat. Nggih. Sakmenika sampun cekap anggen kula matur kalian panjenengan. Nggih sakmenika nyantai mawon. Niki sesuk dipun nakep kalian niki ombenane Cendol. Niki kula ndamel kiambak cendol dawet 500-an. Monggo dipun unjuk. Nggih, nek semute niki. Oh, mboten napa-napa niku. Nggih. Ini Nggih, sesuk mawon kula. nggih iki rae. Weh, seger men rul. Kuwi aku ngerokok iki sebelas iki. Wis rokok apa iki? Ciptaan Tuhan. Kayak niki acarane napa, Lho? Oh, niki hajate benjing ajeng selaman putrane. Putrane Mas Camat Sampung. Oh, alah. Lumayan seger niki. Oh, nggih niku seger niku. Tumbase pundi niki? Niku. Enten gambare cip kok ngene. Wah, tenggorokan. Waduh. Bahaya. Oh, mboten niku pengharum lan penyedot tenaga surya. Wis lumayan seger. Nggih seger niku sletup. Allah. Pun Ini. niki sauntawis sampun cekap anggen kula matur bilih panjenengan ajeng ngersakaken kondur kula nderekaken sugeng kondur sugeng tindak mugi-mugi kondur panjenengan awet dalem mriki dumugi dalemipun piyambak tansah rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Allahumma amin. Nggih, Rama Suliwo. Jam piro iki? Kene menawa anak jam 09.00 jam. Tapi kan dayah ning omahe wong iki nek bengi-bengi ora oleh. Pancen. Betul. Nggih. Kayak niki kula kalih amat ajeng mantuk riyen. Oh, nggih, ngantos-ngantos nggih. Nggih. Ngantos. Nggih.